Angen-angen Mas. Gede dhuwur sing entuki. Oleh gede dhuwur. Terbangke ane nawon kemit. Untune miji timun. Batu lho Mas. Nyelot cendani. Pupune Mas. Pupune ngapa reng? Mukang gangsir. Iya. Tak takonane ya. Takonono. Iya. Aku nek ngaco lek bojo ayune kaya ngene ya Allah. Ya seneng ta kowe perdana ning Dombaja seneng ta? Wow, aku lek bojo ayu kaya ngene kok ya semangat to Mas. Semangat ditakoni nek semangat. Wilujeng dalu wong ayu. Wo urung turumu Mas, urung krungu. Wong feminim biasane ora patek krungu. Biasane wong feminim rada semu budhek. Bisa kene. Wilujeng dalu wong ayu. Ping pindho iki Mas. Digenepi no, Gusti Allah seneng sing ganjil. 3. Wilujeng dalu wong ayu. Mungkin itu wanita sing seneng dengan sentuhan. Oh, dicekel pundake, karo ditakoni, ya tekel pundake. Selamat malam wong ayu. Nggih. Apa iki jare njalukku sing nggih terus. Ya wis tak golek sing nggih to. Amit-amit Jepang bayi, Pak. Kok iso amit-amit iki lho? Lah bersih dusun ki ngirakne demit lho. Heeh, lah kok. Lho aku leh nek bojo kok modele kaya demit. Karo wong lanang kok iso. Oh, Lho tapi ini kan nggih jaremu. Ditakoni nang to? Wilujeng dalu nok. Nggih. Sesuai kriteriamu. Selamat malam, Nduk. Nggih. Tekan jeneng. Wilujeng wengi, Nduk. Nggih. Tekan jeneng. Asmanipun sinten, Nduk? Nggih. Nah, Omahmu ngendi, Nduk? Nggih. Alamatmu ngendi, Nduk? Nggih. Tak tinggal selingkuh kowe nesu apa ora? Oh, bacok ndasmu. Ngene iki lho, Mas. Ciri-cirine jenengan wau lho. Aku seneng wong sing wanita sing becik, apik, alus. Lho, kok tak jak omong nggih. Lah pripun ta Mas? Kula nggih halus lho Mas. Niki wau nggih basa halus. Jenenge basa krama inggil. Ropo gak sampean basa iki mau nggih niki jenenge basa. Kok kira aku ngapa karo sampean Kecuali aku nyuruh sampean cukon apa cuk ngono jenenge kuwi gak apik. Lah wong aku nyuruh sampean takon aku meni nggih kok sik salah wae Salah aku nganggomu. Mane kek aku Mas Akbar, nyapa? Mateni sinden hukumane pirang taun, Mas? saya kok emosi iki lho. Ora emosi iki lho. Wong lanang dijongkok-jongkokne wong lanang iki. Ya romantis lah dijongkrokne wong wedok ning anu kan romantis. Oh, nek jongkrokne kok kaya banter wong jalan alon iki lho. Romantis. Hei. Ngopo? Iki manungsa iki mbiyen mboke anu meteng apa nyidang bledek apa piye? Apa enek mbok kaya nyidam bledek iki lho pas aku kok. Wong ayu sing tak tresnani lho. Nyapa? Malah kaya buta. Kok buta iki lho? Wong ayu. Kate lapo Kate lapo kon. Digandrung omahe digandrung. Aku mau digandreng ngono kuwi. Wah. Jaluk mau digandreng. Jalukku piye wong ayu? Aku gak seneng ambek raimu. Kowe ora seneng karo raiku? Heeh. Oke. Oke napa? Aku ya cuwon lho, Mas. Oh kecewa. Lah nyapa kok kecewa? Lah aku ya wong lanang karo digalane wong wedok ya wegah to. Lho, sapa sing arep ngalahne? Syukur kowe. Ora arep ngalahne lho aku. Aku iki ora arep takon. Lah kuwi lho. Lah wong sampean petuk aku yo lagi pisan iki kok ngarani kok demat-demit. Ngono iki nek aku nesu yo. Nesu nek aku ngono kuwi. Rumangsane apa? Ya ora ngarani wong wedok wis ayune kaya ngene kok diarani dhuwit. Sampean rumangsane apa? Wani sampean karo aku, Sampean kok maido karo aku, ngelek aku jarene wong kok polane kaya ngene, jarene kok wani karo wong lanang. Dik kapan aku wani karo kowe, Syukur kowe, ayo. Sampean wani karo aku, ngece sampean karo aku. Wani sampean karo aku. Wani. Kan wani kok, Kan wani. Kan wani ambek aku. Wani kok. Tolong. Wani kok.
Napa, Reng? Napa, Reng? Oh, Napa? oh. Oh, Kok iso oh lho? oh. Oh, anu, ternyuh. Terenyuh cengelmu. Bukannya tekelmu piye to? Lho wong kancane dipitet gulu menjinge. Yo iki menungso apa jemet? Ya wis eneke ngene iki rek kudu trimo menjadi pasangan hidupmu. Yo arep tak trimo-trimo aja jan gini iki aku sedina ngono wae entek nyawaku lho. Heeh. Ya tapi kudu ditampa apa anane bojo ki aja mung nrimo kelebihane ae, ning kekurangane ya kudu mbok tampa. Lah kowe lek dirungokno gobokmu. Syukur kowe, pasakno kowe. Terus iki aku jane golek wakil liyane iki golek sinden sing luwih ngene iki apa raneng to Mas Yen? Ora enak sing gelem karo kowe bar aku tok nyawa. Kowe. Sing gelem karo gareng paling grup kono tok. Sing gelem karo raimu ya bar aku tok. Asem tenan. Arep ndi? Lah aku mari dhewe wong lanang lho. Dinyak yang kaya ngono. Dinyak apane lho Mas? Lah Jarene aku bojomu. yo kowe iki dadi bojoku, Nduk. Lah jarene aku arep mbok rabi. Ya aku yo Sido rabi kok gak? ya sida. Masamu kok ya wis meteng pirang dina jare? Loh, aku wis meteng 2 jam iki mau. 2 jam. Iya tak plotote sik. Asem kok ya. Kaya udun. Nduk. Halo. Guyang pari kena paribasane. Heeh. Pasemone kuwi wong iso. Iki tak gawe ngono ya ora kenek. Ora kenek. Tak gawe halus ya ora kenek. Ora kenek. Njajal Mas, coba Mas kali jenengan Mas, coba Mas. Wilujeng dalu Mbak Dinku. Anjir, wilujeng dalu Mas sabar ya Allah, Mas ya Allah dangu mboten kepanggih ya Mas ye. Banyak permintaan yang harus panjenengan turuti. Oh, ya Mbak Allah. Dinku sing nembang. Niku meratandani warga masyarakat mriki kata sing terus. Oh ya Allah, tresna kalih kula kan jenengan ugi nggih Mas nggih. Iya, pastinya dong. Ya Allah, alhamdulillah rawat mriki sampun ping kalih nggih Mas nggih. Ping 2 sampun ping 2 kali. Iya. Ya, Wedokan nek lanangan sugih unine yo ngono. Iya, Be. Wedokan ki nek lanangan sugih yo ngono. Duh. Kok terus omongane ra penak kok yo. Wong ora ngono ya apa bedane aku manungsa, awakku manungsa, aku ngomong, "Nduk, wong ayu." Heeh, lha apa? Ini iki lho, cobi jenengan. Wilujeng dalu Mbak Dinku. Nggih. Bidadari omah jam berapa? Jam gangsal wingi wae Mas. Jam 5. Nek kono bedelan numpak apa? Teko bedelan numpak apa? Budal nitih napa Numpak wong. becak terbang. Kowe ngerti becak terbang ora? Ngerti ra? Yo ora nek lek becak iki bane telu dipedal mburi. Lho, becak terbang enak ning kene. Apa becak terbang? Iya enak ning Nganjuk kok desa kuwi yo. Desa ayu. Becak terbang bane piro wong ayu? Bane ya akeh. Syukur kowe. Wong iso terbang nyapa? Angel men. Sing gawe aku kok. Engko ya. Ning ngambak bojomu kasar ngene iki. Iya Mas. Trimonen ini mempunyai suara emas. Tenan po Lu piye? dijajal apa piye? Oke tak rungokke ya Mas ya. Iya. Tak Mbak Denko, Nggih. niki wonten pamundutan. Nggih. Podang kuning didhisikke salam metal niki. Salam metal. Oke. Podang kuning. Tak tunggu lho Mas ya. Apa kuwi? Engko ngantek bleset ngenek kesar nek aku melayu nerak wong. Sak kasar-kasare bojomu iki bojomu mempunyai suara emas. Kowe kudune bersyukur beruntung. Ya tak rungokne sik. Kok kadung aku duwe tresna kaya mau tak jajal jebul suarane kaya bledek. Lah sampean kok gur jajal-jajal tok lho kandhing kok dijajal-jajal iki lho ya Allah. Mau jare dipek bojo kok gur dijajal-jajal tolong atiku Mas ya Allah atiku lama. Denko. Ati ki ra nek kene. Ning ndi? Belorot. Atine blorot kok. Modele kok ya. Ane dibawane dhisik yo. Nggih. Dijajak rungokno sing tenanan Mas Gareng. Iya Mas. Dibuktikan suarane. Iki golek apik tenan ya dadi bojoku. Tenan lho Mas ya. Iya ya. Kawin apa rabi? Alah sak jalukmu. Yo, Kawin sik. Ngono nek wong dijajal ra gelem. Nek KUA, nek KUA. Oh ya wis. sasi lho, sahe gitu lho. Nek KUA. Iya Senin Kliwon nggono kasih tak go nyang KUA. Nek kok iso? Iso tak go nyang KUA kono awakmu. Anu rabi. Ora. Lah apa? Ya nata omonganmu gen aja tempet cotot. Asem ya. Ngono. Jajak ya wong ayu.
Baik ya, Mas. Alah, kadung ngrungokne. Ya iya ta, sesuk wis kukut iki kabeh. Goblok. Kok goblok. Ya ora ke ya sesuk wis dibugar kabeh lho, Nyuk. Ya, Ruk. Lah iki apa wong kono kan nyuk ke ya nyuk. Iya, lah nek aku punya sampean beruk. Ya wis. Ya. Nyingkat. Medang kuning. Pedang kuning. Podang kuning. Oh iya, Madian. Bareng dadi bojone Gareng Sediluk wis lalek. Dadi bojone Gareng Sediluk bareng. Lah iya mulane tagone KUA. Aku sing aja ngetes kok sampeyan eling moga. Lah ngetes apa? Ora ngetes kowe wi. Ngetes aku. Kudu. Lah piye? Ngetes Mbak Mudin iki sampeyan ngatasi ora. Lho. Ayo, Den. Mbak Mudin ki bahaya. Oh, Mbak Mudin. Sing enek kene iki Mbah Bayan. Oh, Mbak Mudin gak ikut. Gak ikut Mbah Bayan tok. Sampeyan wedi karo Mbak Mudin. Alah aku karo Mbah Mudin wedi ku ndak umum tenan. Lah kok iso? Ora dolanane pocong kok. Ayo, Mbak. Nadyan wujud temong paksi Kowe njaluk apa? Saking senengku aku mumbul. Suara penake kok kaya ngene. Oh, saking gumbune. Ya saking gumunku aku ngantek mumbul. Penak, Mas. Penak. Penak. Suarane penak. Penak. Ya Allah. Kok iso penak terus iso babar guyu lho. Lah iki lek cara manten anyar kok ya ngrapekne wong sak desa. Kok iso sak desa? Lah esuk ngono. Penak teman. Malaku. Lanjut sih. Iya. Panggonane Mas. Kok iso panggonane? Niku wau kan caket jenengan suwantene sekeca, tingkah lakune ya sopan lan santun. Sopan santun. Aku ora percaya lek manggon ning kono. Jajal rono. Nek ngalenggon? Iya, jajal suarane kadang beda. Oh, dadi bojomu ngono to? Jajal kene. Oh, kene iki omahe Mas Akbar kono omahe Mas Gareng lho karepe. Nah, ngono. Terus bedanya? Iya dijajal karo wong ganteng suarane becik, Nduk. Ayo karo aku wong sing sugih. Kaya apa suaramu? Sugih jare. Sugih sampean. Iya, ngendi digot Senen Kliwon Mekar, terus Rebo Paing BRI. Iki engko ya tangga. Kuwi jenenge sugih utang. Wong sugih utang kok bangga ya. Lah ya wong ora bangga timbangane kowe ora diutang. Heeh, gak duwe ya. Mulane tak sili gelem ora? Asem dene wong asli titil kok. Mas aku. Terus. Yo. Halos manis termerap hati. Pak Gajas kok suarane? Jos jan cocok karo Mas Dewan, Mas. Oh. Panjenenganipun Mas Dewan lek neng jero omah nata bojone, nata putrane kuwi nganggo kekasaran. Tapi lek berkecimpung di masyarakat dia gandes, luwes dan marak ati. Iya, badinku. Ngomongi kok. Iya, iya. jebul lek karo aku ngasmu rawung, lek karo wong liya ya apik ya, Nduk. Karo sapa-sapa apik aku kok. Tenan deh. Malah omongi sapa beda lho Mas dadi bojoku. Kok iso? Ngene iki abugan nang pasar ngono gawe jin, gawe klambi mening, gawe make up, gawe idep. Nyandeng aku ngono. Alah. Ngopo nek nyandeng kowe? Alah Mas, gawe baby doll molor ngono lho. Ambune remason. Lu kare ning omah. Lah ning omah pas masuk angin kok. Lah nek kerja kan iki ya macak ayu. Macak ayu. Dadine awakmu lek karo aku macak elek, lek ngerti wong ukan macak
Ayo. Iki lho Mas. Napa? Piye? Iya ngono kuwi. Piye? Aku nek omah ya posisi iki kok. Lah yo mung padha ae kok. Bacet, Dok, bacet. Harus dipek tangane, harus dipek tangane. Aku ra wani, Mas. Lah kendel-kendel no. Urung. Lah jarane gandrung. Ya kok gandrung ki awake dhewe ki sik urung kawin, urung Urung nikah lho. urung nikah. Lah kan percobaan sih Mas, Iya. gandrungan sih. Iya. Ya Allah, senenge hatiku ya Allah. Mas, Apa? wong wedang tak cekel kok kumat edane. Langsung. Ya sampe cekel jajal ke depan, malah apik ya. Aku pengen digandrung loh, Mas. Aku mah tak cekel tanganmu wis kumat tok. Apa neh? Apa meneh tak gandrung? Heeh. Ayammu malah ngundangi dokter. Ya dijajal sik no. Pengen jajal ya tak jajali Dok wong ayu-ayu. Aku nyolot di pangku loh Mas. Jaluk mbok pangku. Pangku. Sikil kiwa apa sikil tengen Dok? Sikil loro. Sikil loro ya Allah. Kok mapan melumah lho. Lah ya wong sikil loro jaluk dipangku kan yo ndrojol ngono to, Pak. Salah satu. Salah satu. Kene wong ayu sing tak pangku ya Nduk ya sikil kiwa. Ya, ya. Ya, enak tenan ya Mas. Penak ora, Rek? Penak ora? Ya penak sedilit bar ngono ya kudu nguyuh. Aku semua cedak iki Mas, aku tak golek anu. Ya kok tak golek neh. Ya aku tak golek selamat nang Kok si ape golek. Tegese aku golek selamat Nduk, wis ora ngatasi aku lah ngono kuwi ora patreken. Ora. Terus ya Mas ya. Terus Nah, iki ki ora galak ya Mas aku ki. Ngapa? Gur semangat ngono. Ya semangat tapi ki yo aja kaya ngono to Nduk. Kaya ngono ki apane wong semangat kok. Wong cethuk pisan wae luput mbok idoni aku mbok kaplok. Gon endi sing tak edoni? Wis tak edoni, pengen jajal. Asem yo moh to kok yo. Wingi tanggoku tak edoni melonyoh Mas. Lah aku wingi mbok idoni panuku terus kambuh. Panu kok kantor. Terus yuk. Wasa wingkan golek isi podang jenahan Suwaten katen iki mula Mbah Bayan iki terus nani. Tenan iki sindene lek ora mbak iki ora, lek ora mbak iki ora. apa nggih sing pundi to Mbak Bayan Mbah Bayan iki, Kel. Ya memang makane dadi bayan ben disenengi Mbak Denko. Dadi bayan gelem ora dadi bayan? Dadi Bayan to? Heeh. Aku nuduh aku sinang RT ayo moh aku. Lha dadi modene mayite demo. Ya kok iso to Mas yo ora yo karangku payete manut kabeh. Apa manut ya? Ya. kok pede ya iso padha jarene Ya ora manut ki. lha wong sampe ndek bojo aku ora manut karo sampeyan kok Ya beda mudin ki ya. Terus Gak aku lek nang nggon kuno kuwi. apa Ah bahaya. bayane nyapa Iki ning dong bajul. Iso dadi pangan boyo. Terus tiba ya Allah gila nih karo Iki wong lanang kok gilani. kok karo wong lanang iso lah gilani. mau uget-uget kayak kereminan Ki ora gilani. lah piye Kuwi kok kan dhewe kan nyanding. oh ada Ya. Mbok bareng sing terakhir mbok bareng. Mau aku ora tau bareng blas. Mesti dhisik ya kowe. Pengalaman. Terus. nyanding bisa
Ombo. Mas, nyade bisa dadi ombo lho. Tombo. Dadi tombo. Oh tombo, duduk ombo mas. Yo, bar yo balik neh. Dalane mergo bar diterak wong akeh sesuk ya pulih neh. Oh, tak Iki kira penontone kabeh wis kondur, awake dhewe ya balik seperti biasa. Oh iya, tombo ya mas ya. Dadi tombo. Duduk ombo ya. Kenang-kenangan sing becik, sindene swarane gandeng. Nah, ngomong. Ya. Tombo. Ya, cacing ya, Pak. Ya siap. Ya. Kira apa nih? Yo sing becik ki ya sepisan ya. Apa Mas gapan mriki? Sasirmu Mbak Dirgo, tak pasang Mbak Dirgo. Oke, Jalurku piye requestmu? Dicampur-campur mas. Oh, campur-campur ya. Diparingi langgam. Langgam. Terus juga ijaranan. Jaranan. Terus ngerok. Bukan. Bar ngono. Salah gue campur-campur ya pokoknya. Lah anu, Oh, iya. ini sok kecakup kabeh mas. Sik balenono pisanan apa? Langgam. Ping pindho. Apa ku mau? Dangdut. Dangdut. Ping telu. Rock. Jaranan. Jaranan. Ping telu papat. Ngerok. Rock. Ping 5 enek ning kok. Apa kuwi? Apa? Pasangin pus. Tak kira ibadah haji. Ngomongke sapa wong bar ngerok gredeg terus pasangin pus. Ayo, Dok. Yang lima ibadah. Lu awas. Ya. Dileh to. Lu sampe kok ngalih. Iya aku kene. Joget no. Kalian begar